Rinenggo aruming budoyo. Sugeng dalu, sugeng bebanggian kalian keluarga seni drama kedobrak. Ngesti budoyo. Kedobrak ngesti budoyo. Enggeng dipun pimpin Bapak Sukardi RT. Kanthi alamat Desa Gembong, Kecamatan Gembong, Kabupaten Pati. Sadaripun ngesti budoyo kapurwakani. Ing dalu menika badhe ngaturaken beksan gabyong inggih dipun tindakaken widodari saking pagelaran kedoprak ngesti budaya sugeng hampir sadi nun Thank you.
Sugeng dalu, sugeng pinanggih kali seni pagiban kita. Ketoprak Ngesti Budoyo, saking kita gembong. Ingkang dipun penipu Bapak Kardi RT. Sadaringipun seniman seniwati Amakaryo ing mriki badhe ngawontenaken dapukan utawi paraga paraga ketoprak Ngesti Budoyo. Tunduk kalian sutradara panggung utawi bapak ingkang kagungan kersa ing dalu puniko mendhet cariyos ingkang ageng serial Minak Jingga Mbalila utawi Rangga Lawe Gugur Damar Wulan Ratu cariyos ing dalu puniko. Pinisbuh krawawitan ingkang dipuntindakaken dening Bapak Setu Suwarawati Ibu Triyani. Pangeprak ingkang dipun asta dening Bapak Karno. Pandhapu ing dalu menika adegan wonten ing keprabon Majapahit Dahayu Kencana Wungu ingkang dipun asta Ibu Yusmiati Lugender ingkang dipun tindakaken dening Bapak Umblung Layang Sitra Bapak Win Layang Kumitir Adimas Tok. Minak Moncar ing dalu menika dipun asta dening Bapak Kusmiati. Sinduro ingkang dipun asta dening Bapak Wingganyong. Rangga Lawe ingkang dipun tindakaken dening Bapak Nano garwa Ibu Nino. Waito lan Puyengan dipun asta Ibu Preh kalian Ibu Kayati. Anjasmara ingkang dipun tindakaken dening Ibu Yanti. Damar Wulan ingkang dipun asta dening Adimas Kiple. Wongsopati ingkang dipun tindakaken dening Bapak Ismadi Sentanumurti ingkang dipun ayayai Bapak Dalang Tarmuji. Minak Jingga ing dalu menika dinipun asta di Adimas Yoyo Yayi Dayun Adimas Gundul Jarumuka Adimas Topo Angkat Buto Angkut Buto Bapak Slamet Bapak Nurkulis Bapak Saipan. Repat utawi dagelan ingkang dipun asta Bapak Markonye Bapak Konyil Mbak Ibu Pese. Mangkaten para bapak para ibu paraga paraga kita kenepak Ngesti Budaya ing dalu menika. Monggo sinten ingkang badhe yang marengaken nanggap sairah saya turmulah dateng mawon nyateti
nomor HP wonten ing ngajeng menika ingkang dipun penisipi Bapak Kardi RT Gembong. Nuhun nuhun nuhun. Thank you.
ing kawuh Sang Dwita Ratu. Lanti kakang menakon. Sabdo katimbar. Engkau enggan menika. Engson nelakaken hati ing panuwun ingkang tanpa pepundhan. Dumateng sedaya para pinisepuh. Para sosok mandhapipun para kawula alit. Tumrap anggenipun sampun sami kersa amiji. Dumateng engson minangka pangayoman wonten ing praja Majapahit. Mekaten inggih Sang Dwita. Dinten menika bebasan. Kados dene lumampah ing wanci tangkong. Kapapat obor sewu. Tansah ketingal padhang jinglang raos sing manahana. Ing sesampunipun engsun tampi kanugrahan menika. Engsun boten badhe selak dumateng ayan ingkang kedah engsun sampun. Inggih sinaosa ayan menika cekap awrat nanging kanthi gondrong sarta manah ingkang wening. Engsun tampi wisudan menika kanthi raos tanggel jawab ingkang mantep. Mekaten inggih. Siwaryo tegesan. Kula Sang Dwita. Lan kabeh para kawula ingsun kang nembe sinangi. Engsun mundhut. Kang supaya sira kabeh padha aneng. Nggih. Jalaran. Ing sakwise engsun jumeneng nata ana ing praja Majapahit. Engsun bakal tambah gelar asma ya kuwi Dyah Ayu Sri Subasiti ya Ratu Kencana Wulu. Gentos nami kula Patih
Lugender. Kaget,
pun mojo pahit ora male antukutan wong lain te ora kowe teko kok terus turu sak enakmu dhewe hei pantur kesel yen kalipan utawa kesel kowe rasah temeka ning pendopo mojo pahit kula mboten asal minggah teng pendopo mojo pahit man kowe entuk nggawe pendopo mojo pahit nanging kudu melek aja turu ngerti lah. Wong ngantuk niku mboten dijarak lho man. Yen kowe ngantuk ora usah ning keprabon mojo pahit iki pendopo ngadep kabeh para bupati lan dayu kencana wungu saiki sing ngasta kali bawan jumeneng ratu ing mojo pahit kenalan yo iki kangkat dadi patih aku patih lu gender lah sinten niku man aku sampean yo napa sampean niku kesupen kali jenenge dhewe lho kok lali sampean lali paman Haryo idek-idekan idek-idek raimu ngono ayo jejetan nggih ning ora patut yen jejetan dadi patih lah mulane tak leh jenengku ngono aku ora ora karo kowe nggih man kowe wong saka Blambangan lho nggih kowe bupati ing Blambangan nggih man kowe minak gojeng ah minak jingga kowe minak jingga terus karepmu kowe mundhak ana ing pendopo mojo pahit apa sing mbok karepake paiman lho gender kok paiman tak jumpa klengel paman lho gender ngono jawab nggih eh kowe iki muni ngono kula kowe kaya aku mau paman lho gender iki sing muni kowe aku sing marahi jenengan sing marahi iya paman lho gender minak jinggo apa kaget sak lebetipun mana kula nggih man nok awet kowe kaget durung ngerti sak tenane dereng ngantos kula lumebet wonten ing pendhapi aku keraton Majapahit ya ya suwanten meriem jemblegur mangambal ambal ngono ya suraing kawula ambata rubuh kowe ana jumenengan pertanda wonten jumenengan kaya ngono minak jiwa lajeng ingkang kula takenaken lho man ya kowe takono tak jawab sinten ingkang sipun jumenengke sing jumeneng Nalendra utawa Pengayoman Agung ing Keprabon Majapahit Dyah Ayu Kencana Wungu ya Subya Siti Dyah Ayu Kencana Wungu dadi ratu man dadi ratu ing Keprabon Majapahit ya bravo bos sesuk keprake kon ngedol lho kok bos lho ketoprak ora dikeprake Kancing keprae ngono kowe lagi duguh. Ngerti aku ora jago lalu man. Mbok penam dhewe. Paman. Piye? Sinau sae medal menika. Ya. Ya ayo pecotot wungu. Eh, kok kecotot kencana wungu. Nggih kencana wungu. Oh. Sampun dados radio. Kok radio? Radio. Ratu nggih ratu. Lah. Sinembah dening para kawula Nayaka Praja. Ngono ya. Kang kawan dosa cacahe para mantri sing marah sepo menawa. Ya, heeh. Ngantos kula wangsul minggah wonten ing pendhapi Majapahit. Heeh. Ing ujug kula badhe nagih janji. Nagih janji bab apa? Alam nalika Majapahit katempuh ing bebaya. Ya. Wonten salah satunggaling adipati ingkang kurang tata. Wonten marang kampuh jingga gajah bondan kang tanpa sati. Kaya ngono. Mbalela kepengin ngembari wonten ing Majapahit. Terus boten wonten sanes adipati ing Grati. Nggih, adipati kebone Martrewet, Man. Kebu Martrewet. Nggih. Terus ngantos sinuwun Prabu Rama Kunjung ngawontenaken diri sayembara man heeh sinten kemawon kedaya para kawula
kono. Mboten mawas keres pacuk kiling gale-gale longan. Sinaos asor dan jati. Nang saged makmuraken suwantaranipun nentremaken krajanipun. Menika badhe dipun ganjar lho, Mas. Ganjar sapa? Sepindah bumi perdikan nggih kadipaten Grati ingkang medal sak menika dados kadipaten Blambangan. Kowe sing dadi bupati. Ing ganjarane enten kale lho, Mas. Apa kabeh bupati Blambangan kowe sing ngasta? Sampun kula tampi. Kurang siji apa? Kula badhe dijawabaken lho, Mas. Karo sapa? Putranipun. Anake sapa? Sinuhun Prabu Bramatujuh. Terus sapa? Pripun, Mas? Jenenge sapa? Namine, Mas. Ya. Sampeyan mboten ngerti, Mas. Aku ora ngerti iki dudu garapanku. Lah sampeyan mboten ngerti kok dadi pate, Mas. Ngono kena, mengko tak jawab. Ana sing masuli, sing wis pono liyane aku. Pelataran Jagat Raya mboten enten. Kali tiga sekawan gangsal mempitu walu songot. Hup! Sakean, siji loro wis. Boten ngeten. Kali tiga namung tunggal lo, Mas. Sopo? Cintaku. Cintamu sopo? Sayangku. Sayangmu sopo? Manisku. Hei? Manisku. Manisku sopo? Pujaan hatiku. Bisa, ya? Permata di hatiku. Wis! Mimpi indahku. Wes. Saya juga gak malah. Kusuma ayu kono lho, Mas. Ngono. Apa sih? Nuwun sewu. Sang Sita Ratu, bab menika kula mboten mangertosi. Kepareng kersanipun dipun mangsuli kalih Sindura ingkang kono. Matur nuwun kangge mati tapi panglamar kula. Belum, durung. Ya. Umbaran. Dawuh, Paman. Kabar maju. Wangke. Iya. Kabar maju. Aku kembali bakal paring pawangsulan marang sira. Nggih, Mas. Mergo nalika semono aku kang dadi pasuksen. Nggih. Nalika Sang Prabu Bramatujuh isih swarga. Nanging umbaran. Panggenan. Nalika semono sing paring dawuh. Paring ganjaran marang sira. Ora liya Sang Prabu Bramatujuh. Panggenan. Nalika semono isih. Nanging ing dal saiki umbaran. Sang Prabu Bramatujuh wis wargi. Eno, yen to isih urip. Mula umbaran. Dawuh. Yen to kowe manut apa sing dadi dawuh paman, aja nganti kowe njaluk dawuh marang Sang Dwita Ratu Kencana Wungu. Liyane wong agendi, paman bakal sabuk dawuh pake marang sira. Paman Sindura. Ngantos kula paning jawab. Mergo kula nagih janji napa wonten dedongane undian kok ditarik bali mboten sida diwenehke lho, Mas. Niku salah sepisan maneh paman dawuh marang sirapu. Aja nganti pisan-pisan kuwe nyumdhok Sang Dwita Ratu Kencana Wungu. Wong wadon ngendi? Mengko pun paman saguh nothok koring nang jabe suwe. Paman Sindura. Kula aturi mirengake nggih, Mas. Iwak pitik kok sing kula lawuh. Kacek sithik kula nggih malu, Mas. Dingo. Dawuh. Dene apa kowe ra metu saka dawuhku? Yen pancen kowe ngono mendo sawetar. Mun nggih, Mas. Sang Dwita Ratu pepudan kula. Paman Sindura. Nalika semanten pancen kula dados pasuksen. Ngersani pun Sang Prabu Bramatujuh. Ewo dene Sang Prabu Bramatujuh menika sampun suwargi.
ing kalungguhan menika ingkang bagus ratu boten sanes sang Cinta ratu ketenung. Monggo anggenipun paring pawangsulan dhateng Prabu Wirajeng. Mapaten lukinder. Kula Paman Sindiro. Paring kawu. Lan dika kakang menak kondha. Katimbaran. Dinten menika ingsun dereng saged atur piwangsulan. Mila kawontenan selajengipun ingsun pasrahaken dhateng dika sedaya. Menang yen to musuh sak atase magangan bae.
Nuk opong sampen gul-gul ikut. Ison mentermi mojo baik. Ini diangkat sang cuito lho. Aku nol lagi anakku. Anakku rata semburi. Sangat seneng sang cuito rapi pokok cobaik. Senopati tanpa antuk perintah wis netepi marang sumpahing prajurit. Lah, prajurit yen to Majapahit lan negara dijeki marang musuh. Heeh. Kudu gagah tumandang. Tumandang. Ning sampean yakin yen to anak sampean iso menang. Lho, iya. Iya. Nek yakin sampean bisa menang anak sampean musuh purbis mau minat jingga ya yayi umbaran ya nek ono kalahe mengko mboten anak sampean sampean mungsuhe kula dhewe he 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 malah musuh-musuhan iki piye karepe cah iki ape bongkok. Ndak joske kawuninganmu.
sabar kekajengan kula. Kula mboten kelakon duweni bojo mawon. Kersanipun panglamar kula dipun tampil lumah. Dipun tampil mangke man. Man. Dawuh kula mboten kadung isin. Kula mboten kadung wirang man. Kula teng pendopo mboten enten ajinipun. Lajeng kersanipun sinuwun kados pundi menika? Bebasan wong nyabrang ning segara. Wis mandek ning tengah-tengah lumang. Lajeng bali klebes. Mbacut yo klebes. Mojo pahit bluwi batang saya. Nek fe krungu apa sing dadi pangandikane sesembahanmu Wurudesmo Minasinga. Abeh kotam blabang. Yen pendopo kraton Majapahit wis kelakon dak cempalangi. Gunmu nyempalani marang bendaraku ora teges ngrampungake perkara. Nanging keporo miwiti kang tegese kriwian bakal dadi grojogan. Sing kok karepke kepiye? Wis sayek-sayeka kati. Kaya sebab kanda ake yang tau wong ing Blambangan wis siapa ingat. Tegas, kono uruke panglamare Minak Jingga, patine wong ing Majapahit.
Thank you.
Thank you.
Au! Macane wetenge leleh iki macane. Eh, macan tak kucing iki lho. Hei! Papan kene aku ora ngajeni mandhek nyawamu. Ye!
Jebak bayi wonge kok semeter kotor. Aduh, salah nih. Jebak bayi wonge semeter kotor, mas. Apa rupa mas bareh? Lo aku jelas bareh, mas. Orang gojal. Lo kayak orang gojal, so menyek tapi. Orang gojal. Apa? Gojal gojol. Apa itu? Mata ini wong caiki, caiki. Woi, woi semala, malang kada. Woi, teka, minggat terai so. Eh, lelu. Apa cari bonu mo? Iya. Golek mik nah. Ya mas agak tante ini, apa bohong kau caiki kon? Dah apa malah apa? Aku asik mas, seksi dia tu. Ah. Dek. Budak cai ni. Dek. Bengak-bengok. Celak-celok. Lah nek kenal wong ora kenal. Romansamu aku wedok apa ngono lho. Mulane tak celok aku kepengin kenalan. Sapa ta Dek jenengmu Dek? Buar, macam wedok polae kaya mbah. Lebon orang-orang tapi ye. Ya nek wis ngerti, nek wis ketepo, wis kenal, ra gampang to, Dik. Gampang apane, Mas? Ah, ngono ta. Jaluk diomongno no. Jenengmu sapa to, Dik? Ah. Jenengku, Mas. Rungono, Mas. Jenengku iki Yasin. Ya Allah, jeneng Siti ya kok dawane ra umum. Dik. Dik. Iki lho ning kene dek ramene ngene ketok. Halo. Iki jajane ketoprak endi? Sing mimpin sapa? Regane murah apa larang to, Dik? Jenenge apa, Dik? Toprake, Dik. Angile lah. Ya, Mas, tak jelaske, Mas. Iki ngono ketoprak ngesti budaya maso kang gembong lho Mas. Asing mimpin Bapak Sukardi RT ngono lho Mas, rego iki murah ora sah dirembug mengko karo Bapak RT. Duar. Wis ana terminale omongan ora ana mandheke. Lho, maksudmu piye kok? Omongan kok iso banter ngono, cepetan ngono, sing duwekno ora roh. Sing alus sing elo-elo cah wedok iku. Mbok ulina sing sabar. Kok ya betah men iku lho. Aku wis entek kabeh kok betah ora ngomong Mas. Ngomong terus.
Kowe kerek nggo. Kowe yo kerek nggo. Alok dosumu. Kene sing golek paitan omongane bingung kok. Omong terus kowe. Kowe omong terus. Piye piye? Thank you.
bose. Yon pripun bose. Marang kula ning Maja Pahit ning kalong siji. Nggih bose. Kepalane tak cingirke. Cocok bose. Kolak suwale to. Dikang gawe pripun Maja Pahit iki duwe lagu-lagu kanten bose. Pati-pati ning tubrin. Nggih. Ronggo luwe tuban bose. Ronggo lawe. Cocok bose. Jalan pangestu ning tuban. Mengke monggo monggo bose. Doyong ditegor wong kali gede sapa sing gawe ditaulun ronggo lawi ing sira jelali sira minangka kudu njangkepi ana ing kayangan Jungring Saluka mulo siro ronggolawi ojo kepenak lan enak kowe mapan ono ing tuban siro ojo lali aku bayangi dewong geng aku bayangi dewong ger Swastiastu awigna masida eta wata jaamai sikapadang samadiyami adina dana wiramani sikapadang samadiyami
Sang Dewa Ceria Wiramani. Bagus. Om Swastiastu Awigna Masita. Becek banget kok jenengan Paman Ronggolan. Jan-jane panjenengan kuwi ora ngerti apa pancene kok etok nanggo. Hah? Apa Paman Ronggolan kuwi ora ngerti. Pancen kok dhewe Paman Ronggolan kuwi. Bumi Majapahit iki dina lagi banjir getih. Bumi Majapahit iki dina lagi udan tangis. Majapahit nangis, megap-megap, ambekane menggeh-menggeh, dumunung antaraning urip lan mati, Paman. Monggo wis ora ana sing bisa disambati meneh. Majapahit geger. Ana perang gedhe kang dituwuhake dening Adipati Blambangan Puru Besmo Yomenak Jingga. Saengga nuwuhake pangorbanan kang ora sethithik. Kalebu panjenengane Paman Sindura ing Kediri. Pinanti kelakon gugur. Ana ing medan perang jalaran pertandingan kelawan Simenak Jingga. Banjur kanggo mentar wati. Lan kanggo mentar sari. Garwane kakang Menak Kencar ing Lumajang. Kuwi padha dadi baten awet saka kawengisane si Wuru Besmo. Mongko ora mung cukup kuwi, Paman. Swastiastu Awigna Masita. Thank you.
keparengo pun gagang miterang kelawan sidiram. Ora treges pun gagang bakal tuko kelawan sidiram. Ning wis mawantu-wantu pun gagang nate paring dawuh kelawan sidiram. Ojo nganti pisan-pisan wis musul kelawan pun gagang oneng sanggaring pamujan sebab pun kakang lagi nyinyuun oneng panguasan yang sambil diwasa supaya kawulo ing kabupaten Tuban kalis ing sambikolo manggih podo manggih Karaharja mung wae aku durung entuk pepeling kelawan sang Widiwasa sekarang mangsa ono dawe Juwita Ratu Kencana Wungu kang rawuh oneng sanggaring pamujan dhewekne ngendikaake ing sakwise ing kraton Majapahit kawini sudo Ratu Ayu Kencana Wungu ono tekane Adipati Blambangan Sumbaran Yuminak Jingga tumeka oneng kraton Majapahit nagih janji keng supaya ya ayu Kencana Wungu dadi garwane mergo ya ayu Kencana Wungu wis sesembahane kabeh para kawula oneng sak nuswanto dheweke ora bisa nglakoni nganti Minak Jingga gawe rusuh, gawe derdah, gawe korban ing kabeh kawula ing kraton Majapahit. Mertaraja, kados pundi Kang Mas? Iki dadi tanggung jawabing prajurit. Yen wis ana prajurit Majapahit kang padha dadi korban mergo saka tumindake si Minak Jingga. Apa aku mung cukup mendel wae ora mikirake marang rusak ing negara ing kraton Majapahit. Kang Mas Ronggala. Kula ngertos Kang Mas. Menawi kula jumangkah, kula tumindak ingkang kados ngaten. Tunggu ingkang Mas Ronggalawe menika lepat. Kang Mas, sinten ingkang kiyat? Menawi kok panjenengan saben dinten namung semedi. Mempun wonten ing ngersaning Gusti. Kulo meniko buten kondo pitanggon Kang Mas. Menawi kulo buten kiat, lajeng kulo juga Mertaraga ing sakwise sliram ndak undhut garwa wis nate ndak jauhi dadi garwaning prajurit kowe pancen sanggemane ngabot iki dadi prajurit ing kraton Majapahit ngiwahake marang kapribaden ning nengenake bab kaprajan kabutuhaning negara ing kraton Majapahit dadi kowe aja nganti salah ing panom Kang Mas Ronggalawe menawi to panjenengan krungu bumi wonten ing Majapahit kula ikhlas kula lega lan mila nanging Kang Mas nawi piye ngendikanipun Kang Mas Ronggalawe menawi to panjenengan menika bali belani bumi wonten ing Majapahit iya jalaran kujeki pun perangin tiang saking Blambang ora kleru Kang Mas opo menapa panjenengan menika boten pirsa menawi kabisanipun Puru Bisma Minak Jingga menika nglangkungi Sekti Mandra Guna menawi to panjenengan menika badhe ngripe Puru Bisma Minak Jingga menapa ing mangkinipun badhe pun tampi Kang Mas kowe ngapesake kelawan pun gagan nanging kowe nggunggung marang musuh Ronggalawe aja padhakake marang kawula ing kraton Majapahit ing padha dadi bebantah yen nganti aku ra jumangkah tumindak brasta tumindake Minak Jingga okeh pangorbanan ing kabeh kawula ing kraton Majapahit Kang Mas jur ngendi rasa tanggung jawabku dadi nayo
saka praja ing kraton Majapahit. Kamas Rangga Nyalawe. Nyuwun pangapunten, Kamas. Murdoroko, bola bali, siramu tak carpan. Apa cuan, kiper koroka pribadi, gun putresno kelawan sira, lahir tan sing batik, nanging kebutuhan ing negoro, ora kena gandeng cenengke marang pribadi. Yen aku ora bisa nindakake marang tumindake guru besmo Adipati Blambangan, aku keploi kabeh kawula ing kraton Majapahit. Menawi kula nyati menapa ingkang dados pikantian panjenengan, Kang Mas. Jalaran wonten jalaranipun. Jalarane apa? Kang Mas Rondo. Sakdiripun kula menika maloko kaliyan penjenengan. Apa? Maloko lawan pun kakang. Ana geganjelane atimu apa? Cukup belakang. Jalaran kapas kula. Kapas kula menika nyahak pikajengan penjenengan. Jalaran kula menika nyupeno ingkang awon. Slirane nyupeno. Jur nyupeno apa? Kulo malih menapa Kang Mas Ronggolani? Kulo badhe blaka dumateng Wijaya. Coba ngendika. Rumaos kulo Kang Mas. Keluarga wonten Kadipaten Tuban. Panjenengan putra panjenengan lan kulo. Menika lomban wonten ing samudra ingkang ageng sanget. Lomban wonten ing satengahing samudra titih baeto panjenipun leres njur sedaya kulawarga ing Kadipaten Tuban menika nitih baeto nanging Kang Mas Rondo lami boten wonten sangkan paraning dumadi wonten angin bandang angin topan ingkang ageng sanget terus angin kalawau Kang Mas menika ingkang kiyat baeto jenengan iki kaliyan jiwane apa Martara? Kamas Adipati Ronggolawe. Menika kalah boten ing wan gagang kalah boten ing Sari Minerwati uga gugur ana ing satengahing medan lho. Yen pun gagang mung cukup mendel wae. Apa bakal kelakon negara ing kraton Majapahit kan ajang perang mergo kongase Prabu Minajingga Adipati Blambangan. Kang Mas, kula aturi sarepun
sesinglar peran diroso tanggung jawab kepeksa ndak bacotake ketang mengko aku dadal mangke nanging dadi rabe negara ing kraton Majapahit wangsa pati para ngarsa wangsa pati. Sangat sendiri akan kalian romo itu. Yang ngomong baik, kirinya dalam pembaringan marang ibu.
wis to, ora usah makan. Sing baku, sliramu sak loro bebarengan marang ibu. Ora usah nderek Rama to, Le. Kula kepengin sanget nderek kalian Rama. Yen ngono, kula nyuwun pamit, Bu. Ya. Eh?